Wow. Kopi lagi ning rasane bae tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu ngandung mecucu eman paras bagusmu ndak beda karo atimu rumono tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Cintaku mbak yo sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macut. Yo Panas bagusmu ndak beda karo atimu rumono tembangan manisku. Sikonyo yo. aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Sekali lagi Wow. cintaku mbak yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macucu
Yuk, yuk, tapi yuk. ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake engko kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mandua matur suwun sampun nono ngancanine saben dina aku bakal setia ora mungkin mandua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina iya Oke, satu tembang Agnes. sabar